Oh Raden, panjenengan dipun dawuhi munggah dhateng pucake gunung. Ampun mandhap menawi dereng pikantuk saswita saking gunung. Ning gunung pundi kula dhewe mboten mangertos niku. Nah, sarengipun pamitang munggah saestu sarengipun munggah pikantuk saswita saking gunung niku mandhap melih kendel daleme kiyene Kasanipun Nglaroh niku ngisep ngelmune 3 dina 3 bengi. Sarengipun oleh 3 dina 3 bengi kiyene wis sanjang Raden panjenengan dipun dawuhi dipun papak kaliyan kepel namung kepelipun setunggil kagem panjenengan. Tamangka rak pendhereke Raden sapunika sekawan dasa namung sing kecer wonten alas mriki menika setunggil namine Mbah Taliwangke. Sareng pun dipapak kepel